Aduh, iki acara apa neh? Bendina prenggane manas kok pacak ingin agane lho piye. Sesuk niki manas neh ini sesuk. Pemaksaan iki lho. Wes sesuk manas neh. Sing kene lho akeh. Oh iya kok. Iya. Aduh iya Kak. Sepuluh nang. Kevin. Buka toh. Kon. Pon. Nah. Nek kena anake to anake.